kagungan luhur ingkang yanti endah eti minangka sarana ambabar dosa bangsa prengarakat gunung lampir ambra nek kudu jejeg yen ra eling iso
kuasa tambahan jatah gawe isin lakake golekno salin tangkal pite gawe isin lagi golekno salin tangkal pite isin lakake golekno salin wajib ditotal pite keparang samarten gadi saking diri Bopo Eko Daryanto Mahtoto Sulistyono Kang Apit jumenengipun Bopo Kepala Desa Marsono Isaki lamun busana ranyata tanpa jiwa ing sajane nyata latun lo so halo halo
Sani arsa kalenggahaken mapane kursi lenggo. Iya. Ande lumut saya patut akeh ora padha ngunggah-unggahi sora Iya. pasrati Kepareng samepten ganti sareng diri ingkang asta bubak kawah laju kemawon mangke daya katuraken saya ingkang kepareng mundhut bubak kawah Punoni kepareng ingkang mangke samepten ganti lho ande lumut saya patut akeh ora padha ngunggah-unggahi sora tondo pasrah jiwa Kota yang lah nyambut ayo ayo ayahi karyangan kene ukur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan rokan sane lilalang legowo kan zaman nyening negara siji lalu maju diulang-ulangake pasti enggak nyambungke holopes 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 oh dua loro lolo dua lolo dua lolo Gotong royong nyambut ayo ayo ngayani karyane brojo kene ukur gunung tandang gawe sayo rukun bebarengan rokan sane lilalan legowo kanggo mulyaning negara siji telu maju maju papat ulang-ulangake rampunge holopes botol baris holopes botol baris holopes holopes Hakam Rano karena marti sinawang rasmiling itu sinupo sinu karato merah kata
Surakarta pakartining ilmu tumrap mring tanah Jawa agama ageming aji Marwakanatul kasing kundung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad. Menentang musik terabas. Pimpinan Dimas Handung saking Latan Banjarjo Gudangrejo Karanyar. Pasipun wonten ngajeng PT Rokok Menara. Mulih regenging swasana nganti swanipun vokalis cacahipun gangsal. Setunggal saking Ngeladan Solo Madu Karanganyar, vokalis habis melepas semasa lajang di Ama Dira. Di Amadira baru menikah, melukai hatinya Mas Culun. Besok pamit itu dulu. Yang nama kali saya kelihatan Nogosari Boyolali, Ririn Divya. Yang nomor 3 saking Solo, di Ayudara. Hingga nomor 3 Ki Sakilan dan Surakarta di Ayu Ina alah Yung Umbul adalah ora subut ora iso wong boyo kecedet kok arek ora iso ora iso ugi karegengaken bintang tamu saking Surakarta, vokalis katemben Yusuf 17 tahun. MC nek rese yo ngene iki. Masih lajang. Didik Yun sewu. Saat mau dipenangkan kepareng netepi adat Widono Pasungkeman, Pak Parno kepareng lolos juwung ngiras pantes. Sinabi midhangetaken gelaring kadang-kadang Ananta musik terabasnya Indonesia. Siap, malam. Pak Parno, monggo Pak Parno nyaket teman Pak Parno pundi Pak Parno? Lolos buung. Mboten Pak Parno Celewu lho ya. Ora. Enak to urip angel.
Panipun Dik Ayu Suyai Ananda. Mumpul ya. Kapenak unipe unine mong nranyohake lan tongka ipung suling sijak rendangan Pon duwe tindikan iki. Pisan kan pisan ben-ben. Taun ono. Dadi tindingan gamelan biasa iki tindingan swara. Iki swara gaib. Gaibe Sukijo. Ya vokal gaene Duna kok. Taun ono. Lah ya plekno. Plek koyo suaraku ora plek. Kayak ki sukmane Sukijo, nek iki suarane Sukijo. Oh dadi loro-loro niki mah ya cangkemmu to, Mas. Nggih. Karo anak kon nyangkem-nyangkem ki. Winda nono ngandi piko mangsa dadak bisa lali aja disawang wujute, aja disawang dedeg piadeke suye. Ning rungokno suarane. Alah biasa nek kanggo kok. Alah mbakane MC-mu. Biasa. MC-mu lak bawot selat e. Biasa nek aku ki joy lah. Detek ora entok. Sapa? Awak yo kur MC-ne suye sapa? Suara yo pas rasa dirembuki di live streaming tak tapuki lho. Aduh tak tapuki kowe kok. Gering-gering kok nakal lho. Ngono nesu. Nakal senenge. Tak titiki lho kowe engko jo. Mangsa dadak Sing wis rasa dirembuk ucapane ya. bisa Kok nek tak andane liyane Sukini ya mah. Takul Brambang. tak omong iki. Lali marang diko hinggang turin bengi dadi Bawa aku tak mamsap ya. ki kerja ati Asam lambungku selak kumat. alah padune ngelek kok alasan asam lambung yo dang mangano kok tak karaoke dhewe prasaja tur bisa momo langam Yo, dakra Jok. Gogok. gogok ya apa Gogok kirekku kan nek tak kon tengok ngono. Yo, gogok ngono kuwi. oke ya ditenono ya warke tenan kowe tenan Nalika ingsun katamu reng sliraku wong bakari ngenani netraku kowe tansah besok sareng kanggo milangu
sedange dadi seratan Bapak Wahyono kepareng mranitesaken putu pangeston keluarga ageng pisan kinasih sakadang Wandawa mangke sasampunipun keluarga ageng pisan kinasih kasambung keluarga ageng Bapak Joko. Lanjut Mas Sukijo. Sap. Sukijo kok sing dikon nang ngono? Ya maksudnya ki Lho kan sing dikon kowe. ya aku langsung kongkon kowe genting ngono lho, Nduk. Kupingmu ora krungu. Lanjut Mas Sukijo. Ene Jo. Nih. Wis piye sabar. Ya rada masa Kowe pemulihan. dadi wong lanang ususmu kudu dawa. Lah. Dawa turah. Endi turane? Lah mau nyebor. Endi? Ah mau. Gedene. Wedening gonku. Dayo teko Ananda Terabas di Ina Allah Honda Mumbal Asoy Asoy Suwi bae. musiknya lho. Boyokku lara ya, Ja.
Boyo apa kumat? Ngono lho, ra kumat aku ya megal. Tak kira ketedun. Boyoken to? Iya. Ngono ra eling apa. Asai. Kok diremet tanganku yo. Lah mau ya wis goyang lho. Kok Pak, kok gak kaya biasane. Boyoken Pak, ngapunten nggih Pak. Boyoken Pak. Mriki di salon pas dugi mriki Pak. Oh. Jo, Nun. sajake ada bocah medun. Oh, Diganduli kalau sing lanang. Honda. Wih. Iki aja ngece ngono kuwi. Kowe biasane nek ngece kuwi pindah ning kowe lho. Tenan. Iki aja sembrono. Ora, wis tak imbangi nak. Iya, ngene. Lho salam cek, Dek. Nggih, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, sugeng lenggahan kanthi sekeca. Ugi sugeng pepanggihan kula kalian sak rombongan Ananta Musik Sahabatnya Indonesia. Ini lho, kengi baleni. Ananta. Keng gesek iki. Yo, Ananta. Pager Ananta. Loh, jenenge anu kok RE King wedok ki ya ngono kuwi rada anggun nek lanang ya ngono kuwi. Ana kengi jet jaran ngene tak. Kangenku tanpa pomo mung sliramu kang dadi delenging ati wes lek sanggonku pelemu kok meteng kok piye jare perawan kok dijam nunggu sliramu tansah leledha ngeling ana rikala dina kepungu sliramu nate ngendika tresna lahir terus sing pati ilahi
Tojo. Ora kok mumbul-mumbul. Kowe iki go robo mumbal-mumbul ae MC go tengak-tenguk. Wayah kon ngira-ngira godyak. Wah. Wih. Monggo. Rene. Anggitmu kok gar lungguh udut ngombe madang piknik ya Tadi tur kok. Kok rumangsaku. Oh narono mumbul-mumbul ya. Kok mumbali ngapa? Ya biasane lho. Pak Eko ki wedi yen aku mumbul. Apa? Kok nek glundung ngene Pak Eko piye? Cekel lho, cek. Wes bledos ngono. Rumangsaku Kok kok. digoreng mbahmu ya digoreng. Ya. Rene. Ya ya. Mana Jo, parane Jo. Yo, Pak Eko. Bojone jak foto bareng-bareng karo Gageng Pak Joko monggo foto pangeston Monggo yo. Pak Eko sekalian Yo, kali nah. Ibu foto Karo bersama. foto bareng-bareng ya. Manten ngono. dulu. Nggih. Keluarga besar Pak Joko semuanya monggo. Saking Monggo. among rawuh. Juga saking Pak D, Mbok D, sedaya mawon. Nggih, monggo. Among rawuh sedanten Bapak Ibu monggo katuran foto kalih temanten kekalih. Betul. Aduh, ngene sing rada ombo. Nan menane ya. Teko weninge kan cipta Bapak Guru Midoli Papan durunge sejati pinanggih warusi Kang sinetyo bagas kang popose ngolo nadyan yen sinawang suwung datanan jak magasiksa Jo, iki sing mari eloke apane? Inane apa gamelane? Apa sing ibot? Gamelane kali sing ibon nang iki ora teko ngisor kok. Seneng ison. Sing mari apik iki sound sisteme. Sapa sing nyender sound sistem iki? sing nyender sayangku cintaku Oh, Bojone Ina. demenamu. Nah, bojone Ina. suami nomor 2 Pak Jaidi Oh. Ayang koh. Sudah di anu sudah kita sudah menikah siri menikah secara siri. sah Ya. yaitu Santo. Tanto kok Santo toh Tanto. Oh, Tanto toh. Santo. Tanto Toh. Tanto Kowe iki Tuknar Bojo yang kedua ya wis trimo karo si Ina iki.
Wis banget. Terima banget niku Pak Den. Mantep, mantep. Tanto sapa? Guyu. Tanto Tuknar. Tok nari apa? Batuk bersinar. Padha karo berbakin kuwi ya. Padha. Aku sing marai aku cinta mati ya bathuke kuwi. Oh, sing mencolok. Nalika ndek wen omponge saiki wis dadi bojoku ya. Ompong ditambal. Ya tak ragati piye-piye wong lanang iki ya ben bagus enak disawangi ya. ya. Bojone ya wong kondang tur ayu sinden sisan ya to. Iya. Ben sesuai, bener. Ya ngono. Tak ragati tumbas gigi. Gigi apa? Gigi guguk. Yo gigi manusia to kok rumangsaku. Sing ngono ki ya ora gati ya. Gigi asu. Ya, diteruske yo. Teraske. Takawani ngekang cipta. Kapan sajati pinanggih. Nuwun Dina, terima kasih. Buku sing tupogo malon ngeneng kentiasa ngabage kawengku sagung jajan nanging sanget angi kipi sang reksikane kok putra kang anjok saking wiyaji kang anjok saking wiyaji pindha pecating sumerna sumusuping rasa jati ya telangening kalang wanagara pandang muntara dinten dinon lir koneng sureng sorotetaan padang kasolang batang konaning kono himohana wong Ibu Prias saking Halmahera kepareng netepi adat Widiwidono. Monggo Bu Irna Bu Nini wiwit putra Pambayun ngantos putra Waragil sedaya kepareng nglempak sumungkem dateng Rama ten ibunipun. Samapta ing gati sawegeng diri putra wayah Bapak Joko Purnomo Mbak Yusri Winarni kepareng sowan Rama den Ibu ngaturaken sungkem pangabekti dhateng Rama den Ibu. Kene anakku nggih anakku sing Pambayun cedak pun bapa kene nggih anakku nuninji sedika dawuh Kanjeng Rama nuninji sedika dawuh Kanjeng Rama sun jarwani nggih anakku
pun bapa duwe paweling marang sira anak-anak kolan tegak purunku kabeh nggir putra wayahku kene nggir anakku wiwit putra Pambayun nuninjih oleh kang sowan Kanjeng Rama ibu aturaken sembah pangabekti kula kunjuk wonten sandhap pepadaning Rama ten ibu nuninjih aturaken sembah pangabekti kula kunjuk anakku nggih kang Pambayun ndak tampa panjang kemira nggih anakku ora liwat pamujinipun bapa marang sira saklarane nggonmu bangun bali semua tansah ayem tentrem pun bapa weling marang siramu sira kang dadi tetuangganing keluarga agung lan tedak turun kunggir tuntunan adi-adimu ya le tuntunan adi-adimu siji sing rukun aja nganti congkrah adi-adimu ya nggir marga sira kang kanggo panutan sira kang kanggo patoladan adi-adimu lan anak-anakmu nuninjih sembah nuwun sing angka loro nggir anakku aja lali kendikane para winasismu separing mewarah marang sira saklarane sak bejo-bejana kang lalisih bejo kang eling lan waspada tegese siji sira kudu eling marang Gustimu kang nyipta jagat ya Gustimu kang nguripake marang sira saklarane sing angka loro ya ngger anakku kene sira anakku sing panengah kedak orene titip paling marang siramu bekti marang ibumu ya ngger marga ibumu iku kang pinangka sira tapa sajroning segara Penangkalbu lawase sangang sasi 10 dina mula kasuwargan iku mung eneng dumunung eneng ibumu ngger aja nganti sepisan rewani marang ibumu nuninjih Rama nuninjih Rama pawelingipun bapa iki pun bapa gandeng nggoning ngupaya lan ngopadi pirantine urip isih turah kanggo kowe kabeh anak-anakku najan to mung sithik nanging muga bisa kena kanggo pawitan urip ira lan adi-adimu dadi ngrembaka sira dadi wong kang guna marang sepadha-padha sepisan maneh aja nganti gawe tato ning liyan sepisan maneh sira tansah kinasihan marang sepadha-padha ya ngger supaya sira urip tentrem wiwit donya tekan belahan nuninjih lan sira anakku kang waragil ngger Adiansah Maulana Purba titip marang sira ya ngger anakku Purbawasesa ndak pasrahake marang sira bejo lan cilakane anakku mung dumunung eneng siramu ngger mantuku nuninjih sembah nuwun Kanjeng Rama bekti kula sungkem ibu iya tak apa ngger siji eling-eling paweling ibu marang sira ya ngger aja pisan-pisan wani karo wong lanang marga wong lanang iku kang minangka cagake Gebrayan Agung ngger nuninjih sembah nuwun dayana marang sira anak-anak kabeh ndak pemuja kamulyan lan ngertiya urip kang sejati sira anak-anakku bagya mulya salamiya jaya jaya wijayanti anakku nuninjih Rama dan Ibu
gawe surem-surem dewangkara kingken nirmanuswa kang layon denira ilang memanisi wadananira layung kumakujem rahnya maradani Sukijo kaya kedodok rasane ngatiku Sukijo Pak Joko nampa sungkeme Kang Putra. Lho kaya ngono kuwi Sukijo. Nggih. Sing jenenge anak bekti karo wong tuwa. Nggih. Wiwit cilik nganti wis akeh dewasa wis omah-omah kabeh dipawiti. Muga-muga sok besok kowe ya dadi kaya Pak Joko iki. Amin. Dadi turah, sarwa turah berkah barokah. Dawuh. Sing duwe gawe iki saka bungahe ngati. Pak Joko. Duwe uni pokoke aku nek nyanggap campur sari arep nyanyi Pak Joko. Oh. Sing dijaluk suye sing kon ndampingi Pak Joko. Ngene iki ngadeg iki. Ngono. Iki kehormatan pamangku gati monggo Pak Joko. Yo, iki akeh. Netepi uninipun. Jam nadaripun jam setengah monggo. rolas. Sekedap Ibu nggih. Ngambil Bapak sekedap. Asik, goyang dong. Dek, maksudnya mereka Ibu, Bapak. Nah, kersane kesoting. Nah, kesoting. Nggih. Dalem? Oh, sawerane sing asta Ibu. Oke. Siap. Niki dawuhipun menapa Pak Joko? Dawuh menapa Pak Joko, Bu Joko? Lagunipun napa? Rondo Kempling. Rondo Kempling. Siap. Oh, buke protes apale kok rondo kempling. Remene Lah, niku, Ibu Bu. napa mangke Ibu? Kawin kontrak. Napa? Duet mboten lagune. Loro ati loro. Loro ati loro. Tombo ati loro. Oh, mengke bar rondo kempling Bu nyuwun loro ati loro. Siap. Oke. Heeh. Pak Bibit nyaket mriki Pak Bibit. Bariki, Jok. Pak Dewan ampun kondurian Pak Dewan. Heeh. Sawere Siap. wau to, Pak. Nah. Jane kula kan ngeprukne gundule Ki Jono. Oh, Lah kene sio-sio. melu kerayah kok. Hanera. Ya, rondo kempling. Lah nggih. Mangga. Nyebar godhong kara para tamu dereng paripurna. Kabar sawetara. Ayo Jo, rele Jo. Ibu yang no. Yo diseneng-senengke Bu Joko. Gerawen nom ngono. Para tamu kepareng sabar sahabat tawis. Karena kedipun ngataraken panghormatan ingkang pungkasan dereng rampung.
pinolas pindho golek kencana temene kang mamulan kang loro asmara Sekar melati